Ambung iki Bapak. Ana dayoh to. Nun ana dayoh. Sinten? Kae. Jare kae klebu abdine ben apa Sinuwun Rama Wijaya. Wi. Monggo Den. Lega. Ih kaki. Dirungokke tanggal pira do dicateti ya. Anggepe kaya nanggap apa ran. Kula niku wau sampean ngendika ten jaba wau ratek cetha. Sampeyan ku sapa? Kula Pramuja Bau kaki. Pramuja Bau. Dalang. Sanes. Kula Riwanda putranipun Rama Bathara Ganeswara inggih Sang Hyang Danapati. Sampeyan niku anake Danaraja. Inggih. Tuk. Ble wae dituroke wae. Anggepe yo kok ketoprak dituk-tuk ora. Kentongan dituthuk bleduk kok ngene kok ora. Karangsane iki sonom. Nek tuwa ya apik suarane ora. Rak ngoten sampeyan suwita dhateng Sinuwun Rama. Iya kaki. Nanging nyuwun pangapunten. Tatkala semono aku dinuta marang Sinuwun Prabu Rama supaya nyidra kembang Dewarna kang tatkala semono didusta marang Ratu Murka Prabu Dasamuka ing Alengkandira. Dadi Dewa Retna ndek bapakmu kuwi dicolong karo Dasamuka. Inggih kaki lakon apa? Lah karepmu kula dipun dawuh supados angampiri kaki minangka kantining lampah kula minangka dutaning Sinuwun Prabu Rama kaki. Nolo gareng, lho Pak Petruk, nun, Bagong nun. Awake dhewe nampa kewajiban nderekke karo KSI Pramuja ning Alengkandira. Waduh, genti bos meneh, engko kek ora cek. Ya dicethake wae aku nek nang kono semene ngono kuwi ning kepara ndak ana. Ngono. Kowe iki jan ora ngerti tanjeking ngabdi. Iki anak-anakku Gareng Petruk Bang. Ih, kula sampun mangertos. Nek pancen kaya mengkono niatmu ayo tak dereke. Kowe anyangkul jejiban suci ngayati jejiban kang agung tindakno sing kanthi permati ya to Le. Ih, ora. Matur sinuwun monggo sesarengan nduta wonten Kadang Alengkandira tak dereke sak jantramu.
reka den prayitna semure seka balik eka balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi Kilurah piye Pramuja menika wonten balu rekti semanten inggilipun monggo nyuwun ngapunten manut pangganda kula Dewarna kok cumandha wenten sak sisihe balu rekti menika weh kowe aja celemongan jare mau sing nyolong dasa muka piye purwakanipun mekaten nanging menika kembang Dewarna wonten mriki iki kepatihan Purwa Dinatan nggone Prahasta patihe Dasamuka ora ngaten iki ora nang kene wonten mriki iki Lurah tenan iki kula saged nentokaken bilih kembang Dewarna niku cumandha wonten mriki manut pangganda kula wah irungmu pancen bosak ora ya nek pancen antepmu kaya ngono ayo ora apa-apa budidaya supaya Dewarna iki mengko ning tanganmu ora ngaten kula nyuniguh pertikel kaki kados pundi caranipun kula saged manjing wonten kepatihan pundi Purwadikaran Purwadikara ning ana sing ngarani Purwadikaran padha wae kuwi Prahasta nggone pati Dasamuka ing baku kula saged nyaketi dhateng Dewarna saiki ngene tak rekada ya wis kowe nek mlebu kono kuwi wujudmu nyuk tenan sampeyan mesti mati buta-buta ngalengka niku wis trawu maneh weruh kethek wah langsung dibunuh Bapak Limong Pengira jamak dibunuh karang iki mbiyen otak pembunuhan Kula badhe nyuniku partikel kene tak dandani ben kowe ra wujud kethek nek kowe mlebu kono nah piye truk bagus to wah edan sampean iki jebul pinter nggih aku nek gek mantak aji ndarani sampeyan gawe wong bagus-bagus anake dhewe ora digawe nah bekakas kunan nggo apa raneh ora jan kaya Ndara Wibisana ya reng tak sawang saka kene ya kaya Prabu Rama Wijaya nek saka kene mako ya disutikno ya cemongan beto karo Kakang Neswardi wis ben lenggah nang kono langgeng manut. Apik. Ayo. Prada Mas ngambuh. Kula dados jalma manungsa kan. Supaya kowe mengko bisa kelakon ta budidaya supaya Dewarna kok gawa. Lajeng caranipun kowe mengko mlebu kepatihan. Kepatihan kene yahene iki Prahasta kuwi wong kae iki wis tuwa. Senajan buta ning wis tuwa. Ora bakal kok melek mesti akeh turune. Ning sing wedok sing jenenge Dewi Suweni kuwi isih num kiyir-kiyir. Banjur iki mengko kepiye carane kowe budidaya supaya suwene kuwi mengko kalimput atine ta trenyuh karo kowe njur Dewarna ki nang tanganmu. Kepiye carane? Wis kono diotak-atik gathuk. Mergo Prahasta ki upama ya buta tuwa bojone isih enom. Suweni ayune ra jamak-jamak kek Prahasta wis ora iso ngene-ngene.
Ngrungokke wae. Aku ya mung nyatet kok. Dik sesuk nek ana penyidikan ki Semar sing tak bondo sik. Tenan. Ngono Kang. Nggih pun nika. Ngoten niku nggih ta. Pun mesti mangke berhasil. Nanging iki ana balu rekti semene dhuwure. Pun mangke kula serananane. Pomodipo mangke Gusti ngijabahi. Kula grayange mesti mendak si Banon iki. Weh. Pun rika gek mlebu. Iya, gedhe panuwun kaki. Banget panarimaku dene Kaki Semar wis sabiyantu banget marang laku. Nggih. Ning ngeten iki nggih Pomodipo senajan to niki mangke upama suweni kuwi trenyuh seneng karo sampeyan. Aja pati-pati sampeyan nglanggati janji niki mangke ana kedane sampeyan kok nglanggati suweni. Weh, sampeyan dikutuk karo Gusti. Sampeyan iki netepi jejiban suci nggih to? Nyangkul jejiban luhur aja sok clutak. Ngertos? Iya ngerti. Pun ngoten. Pun dika mangreka daya supaya mangke diwerna teng tangan sampean. Aku njaluk pamujimu. Kowe arep rono ora nderekke karo Pramuja. Melu. Pun nggih Pak, kula tak melu nonton kanan matian. Aku ya tampil ngono. Oh. Ya ben sing turu ya ben turu wis ngono padha kan. Nasibe dhewe-dhewe. Alah, Truk. Ngapa? Kowe iki donan, aku rene iki nderekke nganu Pramuja. Bar melu ora, cepet engko tak banone selang ngadeg. Hah? Banone selang ngadeg meneh. Ah, kowe iki jan ora asu tenan kok. Kowe kok mung sasu. Banone ngadeg meneh. Mau sing ngendhake sapa, Bapak? Jaluk tulung bapak kon ngendhake Banon wer mlebu ngono. Pak, banone dindake meneh. Banon kuwi ngadegi mung sepisan. Nek pindho ping 3 wis ora iso. Iso ning mengkone wis diobati. Aku diuluri kenur truk, ora ana kenur. Kepatian kok kenur kaya ning desa ora. Aku ora melu no. Melu ya melu. Menek asem ora. Ngene wae. Kuwi ngisor Banon kuwi rak ana selokan kuwi lho. Ana gorong-gorong kuwi mlebu gorong-gorong kuwi kok. Iki lho, iki. Oh, metu kene iki mlebu sini. Sedeng kok, sedeng. Ketoke mung cilik. Cilik njaba ning jero amba. Tak lebonane ya, Truk. Wes aku gare mlebu wadute-ute kok. Ya. Gek cepet mulane. Iso ora? Iso. Maju sithik.
Piye kok mandek e? Kecagol bokong. Sing mlebu mung dastra iki. Wah, cilaka tenan. Wis gak dipeksa brang-brangkang kepiye ora iso. Ning ngono mundur wae. Mundur ya abote. Nyangkul. Kowe nek cepet mengko kunang yaene iki ana buta klithih-klithih lho kok. Buta patroli weruh bokongmu kowe ora gek mlayu wo tenan pangan buta. Meling-meling. Gede yang ngangkut cunduk mas telai gitu. Meraino semu bangiwang aruno kadinetraning sabdaning kukilang kekidungane engko lir sing pinipanca bepetok ing ayambono lintang jaya kusumayana kang sumawur lumrang kadi kang jalada jagat menika Raden Patih Prasta sampun kundhut ya nanging kok kula tingali kawista larut cayanipun pinji tingalipun wonten menapa Raden suweni tak kandhani wektu kalungganipun Kakang nampa jejeban abet amarga tatkala semono aku dikeparengake nyimpen sawentara kembang Dewarna pusaka saka kayangan pomo dipumpin slamet aja nganti sok ana sing padha ngerti Dewarna dititipke marang aku mula kangsa iku suweni iki kembang simpenen merga upama iki mengko tak gawa bisa kelakon nyrimpeti anggonku bakal jumangkah ngreksa widadari negara Ngalengka Diraja jagat
Dosa menapa ingkang kula sandhang upamita ngantos duwe dhateng kasira paduka Raden Prasta. Kula namung ngestokaken dawuh, ya sin pancen wis aguh iki kembang simenen. Mergo aku kesel sak wentara aku tak ngaso aku. Menapa kula peteki rasa. Mengko aku men dipijeti meja wae. Wong dipijeti bojone ya ora kersa kok ya. Sampun mboten menapa-menapa Raden sampun dipun kendelaken kemawon nganten kepanjenengan menika. Wong aku kadang kala ya kepengin banget cangket karo bojo. Nggih, ngarang kondisi. Kang Raka menika sampun wolung dosa dados kaya dimong karo dimong. Nek awake dhewe buta ya kepiye carane budidaya dhewe. Karepmu yo sling mboten. Kula niku nggih ngaten menika kula sampun suwe rondo ranti bojo. Ning ya aja ora yo gas-gasan nggih kula cukupke dhewe. Nek Prasra niku ngangge meja nek kula nganggo senter. Sampeyan oleh cupet ing pemanggih wis masa bojo. Sing jenenge mban ki panjen omongane ora genah. Senter liwat kok tanpa ana sorote mung swara plok-plok. Jagat yu seksenana Dewarna bakal tak nggo cundhuk mapan iki pusakaning dewa mesti saya wuwuh endah ingkang nggih wah jan ambune wangine ra jamak-jamak kacarita jumangkah risang kapi pramuja kang wis ing kono wujud satru kang pekik pasuryani Agajang Dewi Suweni uninga marang Sang Abagu. Bagus mlebu ning kepatihan jagat ana satru baguse kaya ngono. Bagus kok tumpuk undung Raden. Aku kepengin serawung marang sliramu sak nyatane kowe sapa? Iki wale-wale menapa? Kula menika tiyang klang kabur kanginan. Kula pun Bambang Permuja Raden. Jagat Bambang Permuja. Paduka garwa kepatihan garwane Patih Prahasta aku suweni. Kok dadi kowe wani mlebu nang kepatihan tanpa disumuri para buta sing padha jaga kemit. Kula tingali wae para Gandharwa sami tilem sedaya. Ingkang mongko kula saestunipun namung badhe sonjo nanging malah geblasuk dumugi kepatihan. Jagat Biyungban. Iki cita ento dewa ki wis padha uninga yen to saknyatane aku butuh wong kaya ngono kae nggih. Mung kula dhewe kok gumun ora digatekake karo Sang Mahadewa. Mahadewa ki apa? Pramuja. Kulon paring pangandika ing adhawu Raden Ayu, saiki aku tak kandha karo kowe. Ning upama ora cocok rasamu sing gedhe pangapuramu, aku jane kangen banget kepengin srawung karo satya sing kaya kowe. Upama kowe sak kedheping netra
ngladeni karo aku nggo tamba kangenku marang pawungan sing kaya kowe kira-kira piye? Menapa paduka dereng kagungan garwa senajan to wis ning bojoku ora iso apa-apa. Ya, aku njaluk tulung sedhela wae wis. Lengeng raka turu. Bojo kula niku sare senajan to dipanipun ambruk ra krasa tetep turu. Yen ngaten kula namung midhil jagat bejo kemangan sinungaken monggo kula cepet yo. Cepet alon nek aku manut nganu kok manut kondisi kok ora butuh. Jual mahal anggepe ora. Oh ditenono kowe ora. Kowe kan aku sia-sia tak golek kedukun ngono. Wah, nek ora goleki aku sing goleki kok. Mah tetep tak bledik. Ndelik kaya ngopo tak goleki sampai ketemu. Nek sing ngarep pancen rada giras nek iki rada kuthuk ning kuwi nganu kuwi ngeret. Delok potongane kono. Anggepe yuk wong ki yuk. Ngarani wong kok gebangeten temen Mas. Gampang ngamani ngeret ora. Oh, ala-ala iki rondo. Anake gek separo. Anakku separo sing metu ki ngisor tok ndase keri. Sampeyan coba Mas Petro. Mbak, tolong dong. Sekali-sekali Mas Petro dolan kali ayo kena wae. Sampeyan wis tuwa. Tuwa ki kula niku tuwa bondo. Anggepe nyepeleke. Wong tuwa kanggem. Sampeyan urung ngerti semangat kula. Kreasi kula. Ora bakal-bakale kok kula gelo tenan sampean. Sawahe jembar, sampean pengin numpak apa tumpakan ngen kula kathah. Ora. Aku nek upama kelakon duwe lanang, lan apa lanangan kaya sampean gelem ngladeni nuruti kula. Oh, tenan Mas. Mas Petro. Sampean mung takon turu karo ngeslot. Rada jodoh iki. Jodoh kono nek remuk. Kowe yo karo aku. Sampeyan iso napa? Kowe rumbungan iki ora ana. Ngendang, nuthuk kenthongan. Aku ora nyoba kenthonganmu. Ndelok kemulele gedhi iki mesti wis mesti ora kuciwa Mas. Kuwi ora. Yo gek golek nggon kesuwen. Wektune wis ora ana larak ngono. Siap. Jagat. Bejo kemayangan sinura kangelan gedhe panarimaku yo permuja wis aguh minangkani karo kekarepanku bisa nambani kangenku tumrap satriya kaya kowe yo tiba padha-padha nanging suweni aku darbi tuh rasa pitakon sakwise sak pejagung marang sliramu kok dadi sumundulanmu ana teja kang mancorong kuwi sak nyatane apa tak kandhani yo iki sing diarani kembang dewarna kelanganane para Jawata ya kalbu pepethetaning pasuwargan
Iki kagungane Prabu Dasamuka ning dititipke karo bojoku. Iki yo saiki tak nggo cundhuk. Aduh. Samenika ngaten kemawon. Menawa sampeyan bakal leladi karo aku kok ngagem kembang ngaten menika mangke ngrerubeti lampah. Mbok dipun seleaken wonten pundi supados mangke mboten damel ribet. Oh iya. Kadang kala jomne kok kembang. Urip esuk dadi palang ya wis ora apa-apa. Iki mengko tak kekne nggon during patunggon kono. Jagat. Lah kok dadi endahe ora jamak atase mung wujuding kembang. Bisa amuwi endahing swasana. Kuwi pusaka kasuwargan kacarita Tatkresmana. Raden Pramuja wis ngasta pusaka Dewarna. Rumasa bombong penggalihe ing kono bisa nyidra marang pusaka kadewatan. Kena pangaribaning kembang Dewarna ilang sipating satira jelek dadi riwanda. Jerengen kupingmu celakno mripatmu senajan to kowe ngaku garwa patih nanging landhep dengkul rasamu kowe jajal waspadakno sapa tambuh sapa roh saknyatane aku dutan saka Pancawati dendha utusane Sinun Prabu Rama Wijaya supaya golek baline Dewarna wektu kalungan kuwi ana tanganku. Ayo kono kandakno karo bojo yen ora trima tututana tekan Pancawati Dewarna tak gowo. Ya lakon. Suweni tawang-tawang tangisa napa kowe suweni ketiwasan Raden purwakanipun wau kepatihan mun kalebetan daru beksi wujudipun satriya bagus pengakenipun Pramuja bab salajengipun piyambakipun nelaken tresna kalian kula. Si Pramuja nggih. Lah kowe tresna ora? Nyun pangapun kula nggih tresna. Ah iya aku wis ngerti kok. Ning ra paduka mboten duka to. Ora. Aku nganu kok Salome. Tak bebasake mergo aku dadi bojomu, aku ngrumangsani ora iso nuruti kekarepanmu. Ning wis semono satriya ana pawungan sing arep anu cocok karo rasamu wis monggo tak selenggarakake. Ora apa-apa, aku ora nesu kok. Jur piye? Sasampunipun manjing wonten patunggon piyambakipun ngraosi cahya ing sumunar wonten sumundulan. Kula bloko yen to menika kembang Dewarna Raden. Terus piyambakipun boten taha-taha ngasta Dewarna nanging nyuwun pangapunten. Mbok bilih kaprabawan kan pusaka menika ical wujudipun satriya dados riwanda. Dados wekdal samangke kembang Dewarna dipun cidra riwanda. Aduh, mati.
Oi, lakon apa? Dewa, dewa. Iki lakon apa suweni lakon dadi kembang ilang. Ya mbok menawa iki menung-menung dadi galengane lelakon si Prasta iki merganing patiku aku sowan karo Sang Hyang Widiwasa. Wis aku tak pasrah bungkukan karo anak Prabu Dasamuka nggir. Ketiwasan pun bapak pasrah jiwa raga. Rajit, kula Rama, iki yangmu Prasta ngadhep ana ngarepanku lha kok tawang-tawang tangis. Aduh. Mboten wonten awanipun tumuli dipun aturi Rama. Mawon. Kula nggih. Sampun misek-misek. Wonten apa? Aduh, ketiwasan. Kula sumanggaken pejah gesangipun ing bapa nggih. Ketiwasan tatkala semanten kula paduka paringi kembang Dewarna supados kula simpen wonten ing kepatihan nanging nggih mboten nginten babar pisan. Wekdal samangke kembang Dewarna kagungan paduka ical dipun cidra kaliyan Riwana. Wah, iki lakon apa iki? Oh. Dalah. Dadi wektu niki kembang ilang. Iya, penyakit ora patut. Buta tuwa tuwek tuwas brabas. Dikei tanggung jawab ora ana tanjeke. Bola bali ora pancen ora kleru. Panggesane Dasamuka. Nek sak nyatane ora sedulur ora wong tuwa. Udah sak karepe dhewe ora rewang ora sabiyantu karo Dasamuka. Mawon. Oh. Kula pun matur nek nganti ana rusaking kembang ilangi kembang ijole sirah sampeyan. Nggih. Mila kula sampun boten badhe suwala. Upami kepareng kapidana pejah katugel gulu kula sumanggaken. Cacit. Kula cit kula. Eyangmu dilarak metu njaba tugele kula.
Kakang Anila, apa di sing ati-ati awake dhewe wis mlebu nang wewengkon Ngalengka Ndiraja. Iya. Ya rakitan kanthi laku sesideman sing cetha aja nganti kunangan buta. Iya. Lho. Ngarep kae lah kok dadi ngalun-alun Ngalengka ana payu-payu. Lho. Ana buta gedhe di broyo buta pirang-pirang sirahe diturukke ning watu gila cetha yen to iku bakal ana korban. Watak Dasamuka bala sing kleru mesti dipidolopati. Oh, ayo sekarang Ratu Ratatanan ning Kang Dasamuka yen ora kleru kek mongko nggawa pedang sing mawa cetha yen to kae pusaka Ngalengka. Pedang Mentawah tiwas kebenaran. Saiki kepiye carane supaya aku mengko bisa nyidra pedang Mentawa kae di wis kene wae Kang. Sakwentara aku tak menek wit randu alas kowe menek wit sawo. Munggo yen wis ana wektu lan kala kang prayoga awake dhewe tinemu rasane siji ciptane. Kowe nyidra pedang Mentawa mengko aku tak nyolong mekutane Rahwana. Wah, bener. Ning sadurunge mumpungi Rahwana ana alun-alun aku tak mlebu nang gedung pusaka tak colonge pusaka Ngalengka watu timpuru. Oh iya. Wis kono mlebu gedung pusaka aku tak menek wit sawo. Sambat Bapa Ngangkasa Bumi Pertiwi wektu titi mangsa niki sampean bakal ngunduh wong pakarti. Monggo kemawon kula sampun pasrah. Malah kula kepengin sanget tumuli boten dangu-dangu kutipun madya padha. Nyawanipun pun bapa kula sumanggaken ngersa paduka anak Prabu nggih. Kacarita tatkala semono Prabu Dasamuka wis ngasta pusaka pedhang Ngalengka Ndiraja kang ngawasta pedhang Mentawa arsa nyidra marang ingkang paman Patih Prahasta. Sapa tambuh sapa weruh dutan saking Pancawati Denda Raden Anggada Tiner Jayawanila kang wis jumangkah Raden Anggada sakwentawis mlebet ing gedhong pusaka nyidra watu tempuru. Sigra menek wonten witing randu alas
Raden Jaya Anila metongkrong wonten Pandira sawa kang wonten sapengkeranipun Prabu Dasamuka. Mula-mila ilaya dirasa benjang akhir tembe wit sawu sing kinarya menek Jaya Anila sami dipun westani sawa Manila. Tumuli dumados gending ketawang kecik-kecik. Cantut tali wondo risang anggodo ngasta watu timpur den keprakaken marang mustakane Prabu Dasamuka Dawakantaka gelangsaran. Makutha kencana agemanipun Sang Nata ing Alengka Ndiraja Den Cidra. Semannunugi Raden Jaya Anila uga wis waspada sigra tumurun sangka witing sawu angrebat pedang Mentawa kang denasta Prabu Dasamuka. Malumpat saka telenging mandra geger Prawadya bolong Ngalengka Ndiraja. Aduh mati aku. Iki lakon apa lha kok dadi kedadian ana munyuk mlebu Ngalengka lha kok dadi ora ana sing ngerti. Aduh. Aku rumangsa diantem nganggo barang atos gelayatan. Loh. Pedang Mentawa ilang. Wah! Duh, tipu. Iki lakon apa lha kok kaya ngene nasibe Dasamuka. Aduh mati aku. Paman Prasto malah turu. Hei! Sampeyan cari. Nggih. Sampeyan karepe pripun? Ajeng dipateni kok turu. Kula pun pengen raruh sapa-sapa. Weruh wong ra iso apa-apa. Kula pun nyawiji rasa kula. Niki kula pun pecah dereng. Pecah kok iso omong-omongan. Dereng mati. Nggih. Jumeneng. Aduh. Niki kula mboten sida dipateni nggih. Dereng. Pedang Mentawa ilang. Jabang bayi. Nun sewu sampean kok gundul. Rek maning ngrembyah. Nggih. Sampean kok mboten ngagem Makutha. Lho. Aja Makutha kuwi. Wah! Aduh, paman. Iki lakon apa lha kok dadi iki mono kethek loro. Metongkrong nang wit kae lha kok dadi kowe ora ngerti. Kowe sampeyan ora weruh. Lah kula turu kok. Turu kok kon weruh.
Aduh, Man. Kula njaluk tulung. Kula njaluk tulung karo sampean. Kula njaluk tulung Pedang Mentawa. Yen Mekutha pun ilang ora apa-apa ning nek Pedang Mentawa. Kekuatan kula mung niku, Maman. Mang tututi kethek sing nista budine ora wani tameng dodo. Niku genah serayane Rama nggih. Nggih cobi mangke kula tututane nggih nggih wah besak-besak. Dikethake ora mung siji loro kok tirik-tirik. Do ngepung aku ki apa padake aku ki sarapan pagi ngono kok. Kurang ajar. Aku tak takon kethak-kethek. Wis apa? Aku anggota kowe Prasta. Trembelane ngerti aku. Serayane Rama. Bener, bener. Weh, celak numripatmu jeng kupingmu aku Pramuja bau. Iya serayane Rama. Bener. Weh. Aku Jayanila Prasta. Weh, sing nemeni bojoku sapa? Iki kowe iki? Aku karo apa? Ora apa-apa, matur nuwun, terima. Wis oke senengi keluargaku ki aku seneng ora nesu kok. Sing wani ngibang mekutrane anakku sapa? Aku. Hah? Kowe anggota? Iya, Prasta. Iya iso ora apa-apa. Kono bali. Iya. Sing nyeneng-nyenengke bojoku sapa? Aku. Bali. Kowe nyolong apa? Pedang Mentawa. Nah, iki. Ini, maju ini. Aja kok anggap aku buta sak loro sak udun telu sak urupan ning aku ditanggung jawab. Mergo aku dipotah karo anakku. Anak Prabu Dasamuka, sapa sing wani nyolong pedang Mentawa? Ayo. Kowe kari gelem balekke apa ora? Balekke yen to pancen aku wis rumangsa kalah lan kowe bisa ngontapke nyawa. Woi, sembletingan kethek ora genah ora. Kok dadi kowe kok arep tega lan ngrangket aku dosaku apa? Monggo aku ki mung manut lan mituhu karo dai Gustiku supaya nyidra pedang Mentawa. Jajal apa pedang Mentawa mau ora tak gawa kelakon ndasmu tugel mergo Rawana Raja. Oh iya ya. Nek pemara kok juga ndasku ditugel karo anak Prabu ya. Lah iya, wis nek ora peduli. Pokoke kudu tak jaluk. Mergo aku ora kok labuh karo anak ning aku labuh karo negara. Ngalengka Ndiraja bareng mati karo aku Prabu.
ora ana apa-apa yo kementus temen kowe ayo. Ayo walasan aku. Kene ora ana apa-apane Pandhik Puna Clemer. Nek sapa-sapa dicukuk, nek sapa-sapa dicolong. Aduh, mati wae kok. Kacarita tatkala ngono. Raden Jayanila wis datan bisa gumlawat tanding marang pepatih Ngalengka Patih Prasta. Ing kono brangkangan dumugi tepining wana. Sapa tambuh sapa weruh ing kono ana jejering tugu waja. Raden Jayanila ngrayang marang jejering tugu. Ing kono sakedhap netra darbi kekiyatan kang ageng. Matek daya kekuatan ngangkat punang tugu den keprokaken marang Patih Prasta. Kosirna Margalayu. Ayo sambal to wah iya wah sinten Raden Ayu kula ngrayang jejering tugu kula keprokaken Prahasta dumugi ing pejah icaling tugu paduka ing lenggah jagat pramuja bau ya ditepungke aku aran Dewi Indradi. Tatkala semono aku garwane Resi Gotama ing pancuran Manik, ya aku kalebu wong tuane Sang Narpati Jaya Sugriwa. Aduh. Yen ngaten paduka sembahan kula. Sungkem kula Sang Kusuma. Iya tak tampa pramuja bau. Sepisan meneh aku ngaturke gedhening panuwun merga ya kanthi sarana kowe sing bisa ngruwat marang Trimalaku. Ya wis aku bakal bali makayangan aturna karo sesembahanmu putraku Narpati Jaya Sugriwa. Saknyatane aku wis bisa walya jati-jati temah minulya. Wis tutukno anggonmu dadi satriyaning bangsa. Mbok ya iki kanthi sarana kaya mengkono bisa tunu Ratu Adil kang sembodo kanggo pengayoman bebrayan agung. Kaluhuran Sang Sumutu. Ya wis ya Pramudya, aku pamit bali makayangan. Niki senajan to Dutan Pancawati si Jaya anggoda Anila kalih Pramuja Bau pun oleh gawe ning ngaturi priksa wonten sekedhik
kurban. Lho. Sapa kang minangka dadi bebanten mboten wonten sanes kejawi namung keng paman. Raden Prasta Seda. Ladalah, ya ora apa-apa. Mbok menawa pancen kabeh minangka dadi kodrating lakon lan minangka dadi garising carita. Harangan iki. Nggo nek kempal ten Suwilagiri niku kaselak pengantu-antune Geng Raka Sinuwun Rama Wijaya. Kula tiyang alit namung nderek memuji mugi tansah nyawiji manunggal para penggali satriya bangsa manunggalaken rasa cipta karsa sakarya. Jaya jaya Wijayanti muga tansah jaya saklaminya para satriyaning negari Den. Oh iya. Ayo tak dereke kumpul ana Swilagiri kaki monggo kula derekaken.